Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Rasul khusus li mu'alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fit daraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wingi esuk sing kirim donga ngirim ahli leluhur ana sing kliwatan. Ha ning jero amplop aku ora weruh. Kirim sakniki niki. Nah khususon ila ruhi Simbah Muhammad Sutarjo Kepuan ila ruhi Simbah Tresno Utomo sekalian manggung saha ahli leluhuripun menika ingkang ngentun ingkang dipun sarekaken wonten ing papan panggenan pundi kemawon ingkang kerumat boten kerumat sak minggahipun sak mandhapipun. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum waj'alil jannata maswahum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum wa nawir kuburahum waj'alhum min ahlil jannah birahmatika ya arhamar rahimin amin ya rabbal alamin. Oh kok ndak lali lah kliwatan sih nang jero amplop wangko nek ora diwaca nek kancing dongane dijaluk guyon ora keprimpet. Bismillahirrahmanirrahim. Qad jangalaha rabbi haqqo. Qad jangala temen-temen ndadekake ha ing kasunyatane utawa ha ing impen lah. Sapa Rabbi pangeran ingsun ndadekake hak
lakon ing kasunyatan. Wa ka'annahu lan kaya-kaya sak temene utawi kelakuan iku kila den ngendikake utawa den ucapake la liyakubah kedue Nabi Yakub kaya-kaya di ngendikake maring utawa kedue Nabi Yakub. Le dingendikake ngeten innaka sak temene utawi sira Yakub iku kunta ana sapa sira ana iku daimar ruhbati tetep demene langgeng rasa senenge fiwasa li Yusufa ing dalem tumekane Yusuf utawa ing dalem nyambunge Yusuf wusul wada imal husni lan langgeng susahe bisa babi apa? Bisa babi tarokihi bolong. Bisa babi farokihi kelawan sebab pisah Yusuf. Mula faiza wajatta mongko nalikane wis nemu sapa sira hu ing Yusuf fasjud mongko sujuda sapa sira lahu kedue Yusuf. Nek upamane dijlentrehno nganggo tembung penyebab terjadinya Nabi Yakub sujud neng ngarepe anake, sujud neng ngarepe Nabi Yusuf. Kamangka nek cara etika jan ora pas. Le sujud neng wong kuwi wis ora pas. Wong kok sujud neng gone wong liya niku wis ora pas. Ditambah malah iki bapakne sujud neng anake saya ora pas meneh. Di sujud neng wong kuwi ora pas. Iki kok malah bapakne sujud neng anake, nek anake sujud neng bapakne rada wangun. Ha iki mah bapakne sih. Termasuk pemburine kae dulur-dulure kae. Dulur-dulure. Agi sing ngah-ngoh ya melu sujud. Ya melu sujud. Ngah-ngoh ya melu sujud. Ayo bagian keluarga kok. Makanya kenapa itu terjadi? Niku pamane dijelasno kronologine dijelasno penyebab niku ora ana pengendikan he Yakub sak temene kowe kuwi ra duwe rasa seneng sing tetep duwe rasa seneng sing langgeng anane Yusuf neng awakmu utawa ning sandingmu tekane Yusuf ning sandingmu nek cara ngen-ngen ngono pingine ya Nabi Yakub niku nyanding Yusuf terus pingine nyanding Yusuf terus nih dipingine nyanding terus kaya jenengan pingine nyanding bojo terus kae. Jenengan kan pingine nyanding terus. Ya ming kono sing disanding iki sebel asline iki. Mula ya mingkar-mingkar ngedoh wae. Lah kon nyanding gek ditak ngene ngono tanpa ana embel-embele. Wis ra ono nek cara kasar
Ora ana mis-mise. Kor kon nyanding dhisik kon ngunyer-unyer pilingan, aming dikeplak rampung. Ora isih kon mijeti kempol muni kemeng-kemeng ning blas ora ana mis-mise. Paling ora nek pingine nyanding terus gek ya nganggo kembang-kembang akon ngene akon ngono ki ya engko tetep dikeki sarine kembang. Kembange akon mijeti kempol, sarine kembang 50. Iki mesti nyanding terus kok ya. Sari nek ngono kuwi kok ya. Wong karo sing wedok omong. Mbok ya kowe iki ngridani aku, Bu. Karo ndongakno aku men supaya rezekiku ki saya lancar, gaweanku saya lancar. Ngono kuwi ora mung ngomong tok karo nyoh iki kancing dongane 100 ngono. Wong jenenge ndongake aku mung ngomong. Makane ya sing wedok mung mingkar-mingkar. Jenengan tengok ngarep sing wedok tengok pawon. Parani pawon sing wedok tok-toke umbah-umbah ning sumur. Arep ngewangi umbah-umbah sing wedok omong ya nyoh iki kumbahana aku tak asak. Kowe seliringan. Tobat ya wegah awon jenengan iki jan ra oleh apa-apa. Kowe tenan iki ya do mantuk-mantuk. Noton. Beda sing nang dhuwur kae nek ditinggal gemang tenan kae. Apa aku tuwa wae wae. Tinggal ya gemang tenan. Padahal aku tuwa. Tinggal ya gemang tenan. Arep aku tuwa kae anu kok ya. Bagi dia itu mengkhawatirkan. Seolah-olah Nabi Yakub ki rembukane Nabi Yakub iki urusan. Pengen banget pendak dina nyanding Nabi Yusuf. Lapi sae beliau karo Nabi Yusuf niku dadi njedulke rasa susah sing berkepanjangan. Daimul husni bisa babi firokihi. Wong pengine iki nyanding terus ning kok iki pisah. Mula pisahe beliau karo Nabi Yusuf niku dadi njedulke rasa susah ning Nabi Yakub sing berkepanjangan. Mula nalika kowe saiki wis nemu Yusuf, Nabi Yakub, gandeng saiki kowe wis nemu sujuda marang Nabi Yusuf bae. Ada kesan kaya-kaya dikon ngono kuwi. Pingine nyanding terus ning nyatane pisah, gek nalika pisah susahmu nemen berkepanjangan susah-susah. Mula saiki gandeng wis ketemu, kowe terus sujuda iki ning Nabi Yusuf. Lah ya nek alasan ngono kuwi rada masuk, alasane rada masuk. Sujud ning ngarepe Nabi Yusuf niku. Walaupun tetep ora dibenerke. Iku alasan manusiawi kok. Kudune ya ming kaya malaikat didhawuhi Gusti Allah kon sujud ning Nabi Adam kudune. Nalika Allah ki wis nyiptake Nabi Adam,
akon para malaikat dokon sujud. Fajud li Adama, kowe sujud ning Nabi Adam ya ora wangun jane wong malaikat kok maming sujud karo makhluk anyar. Wujude menungso jenenge Nabi Adam, malaikat wis mbuh ribuan tahun le urip mbuh sebesar apapun le taat marang Allah kok ngerti kan sujud karo makhluk anyar, tapi malaikat do sujud. Sing dipikir dudu Adame. Sing dirungokke perintahe sing dawuh Allah. Sing dawuh Allah. Mula arep ora wangun kae tetep tak kandhani. Kaya Nabi Ibrahim kon nyembelih Nabi Ismail nek dilogika ora masuk. Wong tuwa dimateni anake. Wong tuwa dimbelih anake jajal. Gek ning nginti anake puluhan taun lagi ndi anak pisan kuwi wis tuwa. Kon mbeleh. Nek anak saiki rada wangun wong nyebahi-nyebahi. Ale ngenti wah tenan. Ning gandeng sing dawuh ki Allah. Mula tetep ditandangi. Ki jenenge wong sing taat tenan. Iki hakikate ya ngono ora. Iki rak nerangke keterangan manusiawi. Seolah-olah ada satu kronologi sujute neng Nabi Yusuf ki ngono kuwi secara alasan manusiawi ning hakikine wis bodhon le sujud ki tek didhawuhi Allah. Nabi Yakub kon sujud ning ngarepe Nabi Yusuf anake ki tek didhawuhi Allah. Mula Nabi Yusuf trima meneng. Nek ora didhawuhi Allah, ayo langsung geret bapakne kon ngadeg kok yo. Bahasane Jawa ampun ngaten iki Pak. Jenengan ki bapak kula mosok sujud nang kula wae sing sujud ngono. Nek logika ta rak ngoten niku. Ning gandeng diperintah Allah trima meneng. Nek jenengan rak gembelo sujudi bojo wedone langsung ndawak. Gaya tenan sih gaya tenan. Bojone jenengan iki banyak tenan. Disujudi bojo wedone ora kok terus ngepuk-puk sirahe apa terus ngangkat nganggo tangan loro diangkat ngono ora ning langsung ndangak karo tenteng sujudan. Wah wis gayane ora ngekeki kontribusi apa-apa wis leling gae. Mula ya memeng sing wedok karo jenengan. Kemaki nek cara cah cilik iki. Ming dumeh awake gedhi lemu wae kemaki. Maksud iki kula kok ya Mas. Maksud iki kula. Wah, kualat aku. Yes. Iki nggo kula dhewe. Nggih, mang cermati to ngono kuwi. Engko ndak jenengan pengembangane anu dalil salah nih kan. Pengembangane sok dalil salah. Nampa keterangan iki pemahaman salah ngembangke dadi salah. Suatu ketika jenengan iso sujud neng liyane, mbuh neng wong, mbuh neng apa, terus le dalil iki ora masalah. Aki Nabi Yakub sujud neng anake ora masalah. Ngono ndak ora pareng piyek-piyekno tetep ora pareng. Nek iki tandang lan kedaden iki krana wahyu, kita ora duwe wahyu. Fakana mongko ana apa al amru perintah bidzalika sujudi kelawan mangkono-mangkono sujud. Iku mintama mitasdidi saking sampurnane nemen-nemeni sampurnane tasdid minallahi ta'ala saking Allah Ta'ala
ngalahi Yakub ing atase Nabi Yakub ngalaihi salam. Iki karena memang ana semacam kesempurnan kudu saka Gusti Allah. Kesempurnan kudu artine nek cara omong-omongan antarané Allah ning Nabi Yakub, Allah ngendika, "He Yakub, kowe kudu sujud." Dadi ana tamami tasdid minallah. He Yakub, kowe kudu sujud ning ngarepe anakmu. Iki wahyu kaya ana tafsir ngono kuwi. Akhirnya Nabi Yakub ya sujud lah oleh wahyu ngono kuwi kok nggih. Nek jenengan ra oleh apa-apa. Maksude wahyu ya ora bakal teka. Nek cara Jawa jenenge wangsit. Ya ora bakal ana wangsit. Sing teka ning jenengan kadang do kemendel jedulke tingkah-tingkah amal sing semi religi lemune iki perwujudan ngabektiku utawa manembahku ning gone Gusti Allah ning gawe cara dhewe soe. Le jedul cara ki ora saka wahyu ming jenengan sok gawe dhewe. Saka mbok ngene-ngene jenengan apa piye? Salah siji contone siji sura ki jam 1:30 bengi mubeng desa wuda. Kuwi cara saka ngendi wahyu le muni. Ora ana. Kan biyen jam 1:30 bengi wae mubeng desa nek tanggal 1 Sura. Wuda. Iso lho ki sing tuwek-tuwek nggih yo nglakoni. Ya yo nyeleneh to kuwi wah. Ana biyen zaman biyen kuwi zamane simbah-simbah kuwi. Kuwi biasa wani kok yo lha biyen ki rek yo desa ki peteng dedet gong liwang-liwang. Ora ana listrik. Cemlirit padi nek saiki yo geger. Penerangan jalane cetok wis sokle merkuri mubeng desa wuda. Oh bledek kucing kok yo. Aneh-aneh. Benek biyen cetok omah we pojokane ming sentir. Ting kok sentir. Mengkur ting sing biyen ki omah ki. Anu kae kaleng saka beling. Terus pinggire dubeli kawat terus dunggahke ana centelane. Terus kok gawe cangkolan lebokke ngono kuwi dadi padange iki mengkur alah urupe pil-pil nang jero beling kae. Centelke pojokan dalan wis peteng dedet kaya ora omah ngaten iki wis kebon pring. Wit pring wit gedhe-gedhe mula wuda kae ra ketok. Ya awake yo gaweane ning sawah to menges-menges mbeling kae iki. Ngono kuwi ana sing lakoni biyen. Nek ditakoni lah kok dadi mubeng desa wuda iki ngopo wae lah ya jenenge penyuwunan nang gone pangeran. Men supaya didohke saka balak bilahi lancarke rezeki ngono. Lah kok le penyuwunan ngono. Wae lah ya iki kan pernyataan le dadi kawula polos ra ndek apa-apa. Mula ngantek kathok we ra duwe. Alasane muni pernyataan. Lah ide kuwi, ide mubeng desa wuda niku ming gaweane dheke ora dituntun nganggo wahyu. Mula ya terus ngawur wong ngreka dhewe kok ya. Ngibadah ya aja ngreka dhewe ning kudu nderek panduan utawa nderek pedoman kok ya kok terus sak karepe dhewe.
Wong apa-apa ki ana pedomane iki gawe senengane sok gawe. Utawa nek ra ngono ya angger bar maghrib iki ana sing madhep ngetan sila ngobong menyan. Ngobong menyan ming sila meneng wae Bu. Sing diwaca apa? Ketoke lambene ora obah. Bapak ning ndi mbok? Agi sembahyang rasa diganggu. Sembahyang ki nyembah yang Maha Kuasa. Biyen nek niki dituntun karo wahyu mula wa kana al amru lan ana apa al amru perintah sujud sing kudu dilakoni Nabi Yakub niku malah kepara perintah sing banget saka ngarsane Allah. He Yakub kowe kudu nganggo lafat kudu. Pemahamane iki lho. Waqala lan ngendika sapa Salman. Salman. Sahabate Kanjeng Nabi. Kana ana bainar ru'yahu ing dalem antarane impene Nabi Yusuf wa ta'wilihi lan kejadiane utawa wa ta'wiliha lan kejadiane impen apa arbanguna 40 apane ngaman taun lho iki impen kelas Nabi antarane impene Nabi Yusuf sing songo lintang do sujud ditambah bulan siji iki do sujud antarane le ngimpi karo le terjadi kenyataane impen iku letih 40 tahun kelas Nabi le ngimpi biyen 40 tahun yang lalu le terjadi lagi saiki kok jenengan ngimpi bengi saiki kedaden oleh istimewa ngimpi anu nek jenengan iki mangan lentuk wedi ngimpi mangan lentuk kamangka nek tafsirane pribon ngimpi mangan iki mung bakal kelangan. Dadi diwale nek ngimpi iki sing bakal nemu. Kok diwale. Piye to nafsiri? Oleh maca primbon kuwale apa ya? Lah muni nek ngimpi mangan bakal kelangan. Nah, jenengan bengi iki ngimpi ngising esok iki kelangan. Wong kelas Nabi Yusuf saja ngimpi le kenyataan letih 40 tahun. Ngono kuwi iki sebenarnya ora semata-mata nilai impen tapi nek awake dhewe jenenge isyarah. Dadi nek nggon impen iki isyarah utawa isyarat. Nah, lambe Jawa saka isyarah iki digesek dadi isyarat. Lambe Jawa ki sanane sok gesek-gesek. Isyarat. Ning nek awake dhewe kembange turu ora ana maknane blas. Kumeng kembang turu. Mula sing dipahami impen-impene para nabi ngene kuwi. Antarane ngimpine karo kenyataan kejadiane letih 40 tahun.
Wakot ahsana lan temen-temen apik banget utawa bagus bi kelawan ingsun. Bi tani ae tegese wakot latofa. Temen-temen latif lembut bi sapa bi ingsun muhsinan. Di muhsinan hale wong sing gawe bagus ilaya maring ingsun. Mula wakot aksana bi. Maksudnya wakot aksana bi niku pripun? Ternyata impen sing tau tak impi biyen karo saiki kejadian sing tak rasake sing wujude bapak sak keluargaku ki do iso kumpul dadi siji ning kraton Mesir walaupun dadak nganggo drama-drama saka Allah wujude sujud iki ternyata nekakake kebagusan marang ingsun. Aku ngrasake banget ternyata kabeh mau ki apik. Sing nek bahasane jenengan saka kejadian-kejadian sing jenengan lakoni sing bentuke pahit rekoso gari-gari nekake mulya nekake penak jenengan terus omong ya karang iki hikmahe lehku kangelan seprono seprene ngono kae lho. Kan kerep jenengan do ngendika ngono kuwi. Bahasan saiki penak karo tanggane dialem, karo dipok-pok pundake, karo diciwel wetenge. Lah ya wetenge gedhe kok yo iki lho. Iki wetenge gedhe dadi kancane iki ngepok-pok pundake karo nyiwel wetenge ngono kuwi wajan. Jenengan saiki ketok mrusuh mulya. Dhek kok dhek aku ning jawab. Wong sing diciwel wetengku kok. Dadi aku ning jawab ya mbok menawa iki hikmahe lek kedabikan polah apa-apa dilakoni sembrono seprene. Ngene kae. Ra kadang kala kerep kita iki ya wakot ahsanabi. Lafat itu iki nek dibasake Jawa kabeh mau ternyata nekake keapian laku saka perjuangan saka urip pahit saka endi sing arep dipateni diguang rono diguang rene ternyata nekake keapian lho aku ngaten niku niki ya sip banget wah jos moga-moga jenengan ya terus dikai keapian. Dadi ulate ora peteng ngono. Muga-muga. Terus ke sesuk lan mugi-mugi kita sedaya tansah paringi kanugrahan sehat waras sing manfaat saged nggo nyalangi ngamal saleh sing sak oke-oke. Nekake kamulyan kubur tekan akhirate. Amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.